Wa ba'da lan ing dalem sawuse Rasulullah wafat ila sunanihi nggih, maring sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis wafat ya ning sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Muhammad SAW memang wafat secara syariat. Rasulullah itu wafat meskipun hidup di dalam barzah, hidup di dalam kubur. Orang-orang yang beriman semuanya itu hidup di dalam kubur. Aja salah paham, pepe hidup. Kan ana ayat-ayat kan sing nerangno bahwa para nabi nggih dan orang-orang yang mati syahid hidup di dalam kubur dan mereka mendapatkan kenikmatan, mereka mendapatkan makan dan minum dari Allah Subhanahu wa taala. Iku maksudnya hidup iku ngono. Uga kok hidup secara syariat. Mulane enek sing muni kowe jarene ndonga ning gone wong mati gak oleh. Nggih, nek ndonga ning gone wali ya oleh. Ndonga ning gone wong soleh ya oleh, ndonga ning gone nabi ya oleh. Kenapa? Mergo nabi mbek wali-wali iki hakikate wong soleh iku hidup di alam kubur kan ngoten kan bentane. Duh. Hidupnya mereka itu beda dengan hidup kita. Seandainya hidupnya dikatakan sama, seandainya sama yo, berarti seandainya sama berarti bojone gak oleh dirabi wong liya ketika meninggal. Hartanya gak oleh diwaris wong isih urip. Kan ngoten ya? Kan ngono, mulane gak sama. Hidupnya mereka itu sebenarnya hidup karena apa? Karena mendapat kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ngene, contohnya ya. Contohnya misalnya ya. Misalnya ana wong ku ning Tegal adoh lor adoh kidul gak nggo bontot, gak nggo banyu. Alah, rumangsa lara tenan, ngelak tenan, bareng oleh banyu diombe, alah, urip aku. Kan ngoten enten nggih? Maksudnya urip ngoten, bukan hidup secara hake apa ge mang mati. Mboten lho. Ya ngoten lho, maksudnya ngoten. Oh, urip aku saiki. Iya ngono, kadang tanggoku sing bar apa pas poso ngelak kabotan budal ning gone belik terus wadus digobi wis jarene urip neh. Lho, apa ge mang mati? Kan mboten. Jadi maksudnya hidup itu mendapat kenikmatan di akhirat, mendapat kenikmatan di alam barzah. Jadi ini kan kono kan ngene. Nek kowe gak gelem ndonga ning gone rasul, ning gone para wali, mergo mbok arani mati, sampean gak iman ayat Al-Qur'an bahwa para nabi dan orang soleh, orang yang mati syahid hidup dalam kubur. Ya wis gak usah ngomong mbek aku meneh. Mungkin gak iman mbek ayat Al-Qur'an iki ngoten, Pak. Lho, kan salah paham niku nggih, salah paham. Maksudnya hidup itu ya perkara mendapat kenikmatan. Nek hidup di alam bar ya sebenarnya semuanya hidup, orang kafir pun hidup tapi disiksa. Ya, tapi nek orang yang beriman hidup dikasih kenikmatan, nek disiksa arane gak hidup. Mergo wong koyone persil sampean ra nggo banyu mang rumangsa mati. Rumangsa mati, ketelak banget ora ono banyu, mlengak ngalor ngidul gak ono kabeh, mulai do omah ngombe, urip aku saiki lho ngono. Ngeten, ngono lho. Jadi bahasa ngoten niku kudu ngertos. Jadi hakikatnya mereka tetap mati dan berdoa kepada yang mati itu tidak boleh. Meminta kepada yang mati itu tidak boleh. Kita hanya mendoakan mereka. Kita mendoakan yang mati, nggih, meskipun hakikatnya hidup, tapi hidup yang dimaksud bukan hidup secara syariat, nggih. Iku penting iku. Untuk wonten bantahan ngoten. Tawasule piye? Tawasule piye? Ya ana contone to kudu. Biasanya kan perantara. Lah ya sifat perantarane iku piye, kan ngoten. Lho, kan ngoten. Jadi nek sifat perantarane nek ngene angsal nek ngeten. Misale kula nggih pengen perek ning gone Allah Subhanahu wa taala. Nggih nganggo perantara amal soleh berupa ziarah kubur ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku budal ziarah ning Madinah. Ya, lunga haji rono ziarah pisan. Dengan amal solehku ziarah ning kubure Nabi Muhammad iku aku mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Dengan sampean ziarah kubur kan syariat, sampean untuk ganjaran. Dengan ziarah kubur ning gone misalnya wong tuane sampean, sampean mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek ngoten mboten napa-napa. Kan yang dipakai pijakan pancatan itu yang pemuda ribuan itu yang bertawasul dengan kebaikannya. Nah, iku sing beda. Kita bertawasul dengan kebaikan kita sendiri. Yakni apa? Kebaikan kita, amalan kita berupa ziarah kubur. Kudu harus bisa kita memposisikan. Ya, karena dengan ziarah kubur itu kita dapat pahala dan dengan itu kita dekat kepada Allah Subhanahu. Bisa kita mendekatkan diri Allah dengan lewat ziarah kubur itu bisa. Karena itu amalan soleh gitu loh. Itu bukan dengan yang di dalam kuburnya, beda. Beda, beda. Itu amalan kita apa? Amalan baik kita berupa ziarah kubur terhadap orang tua, ziarah kubur kepada teman, ziarah kubur kepada ulama misalkan. Nah, itu amal baik kita yang mendekatkan diri kepada Allah itu amal baik kita berupa amalan ziarah kubur ngoten lho, Pak. Nggih. Jadi yang jelas nggak boleh berdoa di situ, minta di situ, njaluk pulpennya kon mlaku dhewe. Mbah, iki ape ujian pulpenku iki engko kudune iso mlaku dhewe, aku tak nginep ning kene sewengi. Nah, iku sing gantuk. Apa terus dia ini, nduh, nek gantuk alasannya piye, kan wis mati alasane. Oh, dia gak mati hakikate kan ngono jawabane kono. Kan dia hidup di alam kubur, tapi jawabannya kayak mau nggih, berarti hidup yang dimaksud hidup secara hakikat, bukan secara syariat. Nek dianggap secara syariat ya wis bojone aja dirabi. Gak oleh iku, wong isih urip kok. Terus apa neh? Hartane aja diwaris, wong isih urip ning kuburan lah, isih urip kuwi ngono. Rasi itu gagal kabeh, harus bisa memisahkan antara maksud secara hakikat dan maksud secara syariat. Ngoten nggih. Iku mempeng tenan kok kono. Kowe gak usah dialog mbek aku, wong kowe gak iman mbek ayat Al-Qur'an tentang bahwa apa itu para nabi dan para orang soleh itu dan para orang yang mati syahid itu hidup di dalam kuburnya. Kowe kan gak iman mbok arani mati kan ngono. Nah, mboten. Nek aku yo ngarani mereka hidup di dalam kubur, yakni mendapat kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada yang langsung masuk surga kan. Ngoten nggih. Dadi nek ana sing muni ngono, sampean kudu ngerti maksude. Enggak tertipu akhirnya melok kebleset. Oh iya tibake ngono. Enek ayat Al-Qur'an tibake yo nek Al-Qur'an tenan. Enek tenan tibake yo berarti awak dhewe kleru, aja urung-urung. Salah paham. Endi mang? Jadi neng kono memang masalah kita kembalikan nggih perselisihan itu nggih. Fa in tanajatum fi syai'in faruddu ilallah war rasul. Yakni neng kene kepada kitab Allah, yakni Al-Qur'an, war rasul kepada apa? Kepada Rasul ketika Rasul masih hidup nggih. Lah seandainya pemahaman orang sing iki mang sing terakhir iki mang nggih, pemahamannya ternyata kok bener, misalnya kan Rasulullah matilah sehidup. Seandainya bener mestine para sahabat Nabi dulu nggih, ketika dapat masalah budal ning gone kuburane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya pendapatnya ulama utawa tokoh sing sekarang mengatakan kan Rasulullah isih hidup. Seandainya itu benar, mestine para sahabat Nabi padahal ketika itu nggih permasalahan besar, termasuk zaman Abu Bakar iki butuh merangi wong murtad. Ya karena gak mau bayar zakat kan bingung juga ya, mestinya dia budal ning gone kuburan, wahai Rasulullah iki piye? Tak perangi toh? Toh ora kan ngoten mestine. Tapi nyatane kan enggak, mereka berijtihad. Nggih. Dan banyak permasalahan para sahabat itu mereka bermusyawarah, mereka berijtihad. Oh gak budal ning gone kuburane Nabi, wahai Rasulullah piye iki? Njaluk solusi. Seandainya benar termasuk ulama-ulama saiki sing ngaku petuk Rasulullah terus nggih, ngaku petuk Rasulullah terus, ngaku iso dialog mbek Rasulullah, ngaku angger dina dipethuki Rasulullah, seandainya seperti itu, mestine dulu sahabat-sahabat Nabi apa mutusno perkara di dalam khilafah Islamiyah generasi pertama iku mestine budal ning gone Nabi Muhammad, methuki Nabi Muhammad piye iki solusine iki budal perang ta ora? Iki sing tak diangkat dadi khalifah sapa? Mestine takok Nabi. Kenapa mereka bermusyawarah untuk mengangkat khalifah padahal Nabi dianggap masih hidup misalkan? Kenyataannya tidak. Berarti pemahaman mereka sing sekarang itu bertentangan dengan pemahaman sahabat-sahabat besar Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam. Terus derajatnya sak piro antarane ulama sehebat sekarang pun misalnya, meskipun ngene dianggap wali sing kondang pun derajatnya sak piro dibanding Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan para sahabat yang lain. Gak ono apa-apane. Kan ngono masalah ojo saiki iku kan kiai hebat, iku kan ulama wali. Ojo ngono-ngono se wali dia mbek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kan iku masalahnya ning kono. Kenapa kita ngotot apa dakwah tauhid, apa pemahaman sahabat ini? Karena memang orang sehebat apapun sekarang gak ono apa-apane mbek sahabat Nabi iku masalahe. Kenapa pemahamannya kok iso beda mbek sahabat Nabi? Wong sahabat Nabi nek ono masalah gak takok ning nggone Nabi budal ning kuburan, nggih. Yo gak dipethuki Nabi, misalnya Abu Bakar pun Nabi, Abu Bakar, iki pimpinan apa iku anak buah iki sing mimpin iki wonge iku gak bener, pecat. Ngono kan mestine. Kan ndak juga kan? Ndak juga, bahkan di antara sahabat sendiri berperang. Di antara sahabat sendiri terjadi peperangan saling membunuh karena salah paham ono pihak ketiga sing mengompori kan. Iku pun Rasulullah ternyata kan nggak methuki sahabat, "Iki lho sing bener, aja gelut." Ngono kan ora ngono tibake kan.